wonten menapa kok mlajar-mlajar sak pungkur mulungus kowe Widara Kandhang. Aku nututi karo kowe Narayana ning ora ketemu ning endi papan. Tumuli aku nglakoni topo. Oh. Kakang Mas Kokrasana menika topo? Iya. Ora sama itu. Apa dume aku kuwi gawe ning sawah ning Tegal ora iso topo apa piye? Aku ya diwulang ulah topo Broto, ulah prihatin. Apa sing iso topo ning dapurmu tok? Wis ndak malah nesu nas wis. Mune malah nesu malah ciloko. Oh inggih kula pitados. Lajeng aku topo ning alas. Lah inggih nopo kamar mandi. No, Narayana. Ngono kuwi sapi-api kuwi senengane bebeda. Aku iki senenge bebeda Kakang iki senenge. Aku topo ning alas. Dumadakan ana dewa mudhun. Lho, dewa mudhun lho. Iya. Lho, gawa andha ora uripen. Tak gajuli ndasmu lho. Kowe jauh omongan wong tuwa ora tau nyenengke. Mula aku ora seneng omongan kowe, aku seneng karo omongan loro tangga tepan. Sang Hyang Sendra Kala Rupa Mangases Kadiyangin Pangsempal Kaprabal Sela Sela Kaplesat Satru Lumayu Mangungsi Kagiat kagoto Kang Joko-Joko Bumi Kakang Udawa apa Narayana? Ora kaya adat sabene dina iki kowe tak kanthi lunga kok katone ragu-ragu rasamu tidur-tidur. Ya mergo aku ki suwe-suwe kok ora penak. Ora penak perkara apa? Ingeng sekawit kowe ngejak aku lunga dolan, marani wong pinter, marani wong sekti, marani wong wasis. Ngangsu kawruh, golek ngelmu ya aku cocok. Ning kok keri-keri iki kok sajake lakonmu kaya nalisir saka anggering kautaman. Lho, nalisir saka anggering kautaman tegese piye? No. Apa? Kowe iki anak Demang lho. Anak Dembang kuwi pat iso dienggo sinudarsana dening para kawula. Tegese sak solah bawamu kuwi iso ditulat dening para kawula. Ora kok kowe kandha ngono kuwi janjane ngopo? Kowe anggere ketemu wong mongko wong nganggo sandangan apik. Katon Ayoko Mandura tok takoni. Nek wong mau njaluk pajek para kawula Widara Kandhang tumuli tanpa tok taliwara mbok jotosi. Duwite mbok jaluk kuwi tegese rak ngrampok, kuwi tegese ngecu, kuwi begal, kuwi nyolong. Monggo lelakon sing kaya mengkono mau nalisir saka anggrang-gring kautaman, nalisir saka pranataning hukum negara Mandura. Nek nganti konangan wong Mandura kuwi dihukum. Nek aku dihukum tak lakonane. Nek aku dikunjara tak lakonane. Oh sik to, kuwi nek omong ora celmongan. Ora celmongan iki tenang. Lho,
dasarmu apa kok kowe wani dikunjara? Mergo aku nek dikunjara, aku dilebokno ning pakunjaran. Kuwi wis dadi pitukone. Wis dadi pitukone lan kuwi kudu tak lakoni. Lan kowe ngerti ya Kakang Udawa. Sing tak jotosi kuwi dudu menungso-menungso sak lumrahe. Ning kae pancen Nayaka Mandura. Lah, kuwi rak malah saya bebayani to. Kowe kok jotosi prajurit-prajurit Mandura iki karepmu piye? Mergo aku ora seneng cacaning wong Mandura. Kok ora seneng? Wong Mandura kuwi njaluk pajak para kawula sak Widara Kandhang nanging kabeh mau nekak uripe wong Widara Kandhang. Nganti padha adol kebo sapi padha adol sawahe. Ming supaya iso mbayar pajak negara Mandura. Lah, kanthi kaya mengono kuwi ora tegese nekak para kawula. Uripe padha kedungsang-dungsang. Uripe padha kekurangan. Mongko yen to aku bisa ngrebut bondo ingkang digawa dening Nayaka Mandura mau ora tak nggo dhewe. Kaya apa tau ngrasake nganggo duwite wong-wong sing tak rampok, sing tak begal, sing tak kecu mau. Lah iya malah aku saiki arep takon karo kowe jane duwit iki nendi? Tok simpen arep tok nggo mukti. Oh, aja ngawur. Aku ora nduwe watak kaya ngono kuwi. Lah terus duwite? Duwite tak balekke marang para kawula. Duwite tak balekke marang para kawula, tak dom-domke supaya dienggo iso urip ingkang murwat. Oh, ceritane kuwi karo dadi pahlawan to. Ora. Ora perkara dadi kaya sing tak ucapake mau ora ning aku ora seneng nek ta uripe para kawula Widara Kandhang kok kaya ngono kahanane. Mula nek pancen kowe wis wegah melu aku ora apa-apa, kowe bali yo ning omah kono, ning kademangan. Kowe ning omah, kowe nggarap sawah tegale bapa sagopo aku ora apa-apa, aku ijen wani kok. Nek kowe ora gelem tak jak ngrebut bandane para kawula Mandura, ora apa-apa Kakang Udawa, wis kowe kandha karo aku bloko wae. Narayana, aku wis ora betah melu kowe. Ngono mana penak. Ora nggonmu melu kepeksa kuwi ya lemu nyambut gawe ya kepeksa aku ya ora seneng. Ane kang kudu nek ngomah kancane sapa? Lah ora ana. Monggo Kakang Kakarsana kene jak omongan glendak-glenduk engko taton sithik nesu. Lah iya. Kowe wis ora duwe kanca. Kancamu ki meng aku. Nek kowe ora melu aku kowe arep melu sapa? Arep manut karo sapa? Kancamu sapa? Monggo kowe karo aku ki cocok. Heeh. Oh. Ayo ta? Ayo. Apa kesenenganmu iki aku ya melu senenge. Lah iya. Mulai ora nenek kowe arep bali ning Widara Kandhang, bali ya ora apa-apa. Balan aku ning Widara Kandhang aku karo bapa sagumpa kuwi ya ora pati cocok. Lho, kaiki bapakmu ora cocok. Lah senengane nyolongi mbakuku. Wong tuwa senengane nyolongi rokokku mongko anggere aku arep udut wis entek. Engko terus ming kongkonan. Kongkonan kuwi kanggo dhekku ra. Suwe-suwe suda to kayaku. Kowe iki wong isih dhewe kok ndadak mrebuk perkara suda. Kakang Udawa. Nggih. Ana glibete Nayaka Mandura sajake njaluk pajak wong Widara Kandhang. Prepeki Kakang. Yo yo ayo. Mangka kang gro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludo kuntur ketop lumembak panyu kang kumambang ong ong sapa iki lho gugu karepe dhewe ora ngerti subasita ora ngerti tata krama. Ora nyawang sandangan ingkang dak agem. Kowe ngerti ora? Iki Nayaka Mandura, punggawa Mandura, punggawa Sengkapura. Lah, rak tenan to. Jenengmu sapa? Aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Ya, dasar Purnyata. Iki sapa? Iki wong Widara Kandhang, kawula cilik Widara Kandhang. Wong Widara Kandhang, ya. Nom-noman Widara Kandhang, aku Narayana. Sing mburi sapa? Aku Wasita. Lho, orang aku jenenge piye to? Engko nek kecekel wong Mandura cilaka, nek kowe ngaku jenengmu tenan,
Neng nganti engko kuwi wadul karo ratu Mandura goleki jenenge Narayana kuwi ora iso ndelik. Mula nek ngrampok begal ngecu iki nganggo jeneng liya. Iki Udawa, wah cangkeme. Engko aku konangan, wis ta ora sawedi ngono nek konangan aku sing di kunjara ora apa-apa kowe engko luar saka Pandhawa. Wah, aku kok tratapan Narayana. Wis rasa tratapan. Kowe ngopo tekan kene? Pancen diutus dening Raden Kangsa Dewa Putra ing Mandura supaya njaluk ya kuwi bulu bekti glondong pengareng-areng marang para kawula diaturake marang Raden Kangsa Dewa. Lah rak tenan to. Nek ngono kowe engkang gawe geger karang pradesan sak wetaning Widara Kandhang iki. Ya dasar para nyata. Kowe njaluk pajak kok nganti obong-obongan omah. Anggere ora ana sing mbayar, ora iso mbayar, mbok colong kebo sapine, mbok obong omahe. Apa kaya ngono kuwi pangartine Nayaka Mandura, Nayaka Sengkapura? Ya bener kabeh para kawula kuwi wajib menehi pajak marang negara, kuwi wis satrepe lan kuwi kewajibane. Ning aja nekak uriping para kawula. Yen nekak uriping para kawula, Narayana ora trima. Lho, kosek-kosek. Derajatmu iki apa? Kuwi mung nom-noman Widara Kandhang kok arep wani karo Tumenggung. Apa kira-kira wis jeleh nyawang gelaring jagat esem ing rembulan? Apa kira-kira kowe wani karo wong Widara Kandhang? Utawa kowe wani karo wong Sengkapura? Kowe lah kowe ora ngerti kondange to. Widara Kandhang iki ana maling julik. Ana rampok begal sing kondang. Jenenge Narayana. Mula nek kowe ketemu karo Narayana kuwi padha karo anguk-anguk neraka tak kandhani. Lho, cangkeme. Ora cangkeme nyatane. Toto-toto lho Kakang. Aku kok ngopo? Lho, jotosi. Oh iya. Engko nek saku rampung omongan terus jotosi. Nah aku kalah. Karena ya mlayu. Lah kowe, aku ya mlayu. Lah terus nek arep entuk bondo saka ngendi? Golek liyane sing kalahan bae sing diantemi. Wah, rampok kok jireh. Ha wis ngene iki anane ya ngene iki ya ngene iki. Terus karmu apa piye? Ayo balekke. Bandane kawula balekke. Ora bakal tak balekke. Aku bakal ditukani Raden Kangsa Dewa yen tani balekke bondo ingkang wis tak jarah rayap. Saka taning para kawula sak Widara Kandhang kene. Gelem balekke apa ora? Ora bakal tak balekke. Gelem balekke apa ora? Ora bakal tak balekke. Kakang Udawa mati. Terus. Kowe mungsuh algojoku wae kalah. Aku tok anggap digulu. Algojo kok digulu. Algojo. Algojo yo. Algojo iki tukang jotos sih. Oh. Lungguku digulu. Aku iki kupinge mbok didandani. Dandani dengkul mlocot yo. Wis gak takoni. Kene iki perang rekoso. Nek ora ketak disiki ndak salah diajar karo wong Sengkapura. Ayo tok balekke ora bandane. Ora tok balekke aja kelakon dosa. Aku kuwi rampok tegelan tak tugel gurumu mati nang kene. Waduh aja Narayana. Aja mbok mateni. Aja mbok mateni bandane tak balekke wutuh ora bakal ono sing kelok. Lah rak ngono. Njaluk bulu bekti marang para kawula kuwi wajib. Kawula kuwi ya duwe kewajiban bayar marang negara. Mergo wis ngayo marang negara Mandura kuwi dadi kewajibane. Nek ra ya sak ukur, sak traju, sak bobot, ora sak kepenakmu dhewe. Kowe njaluk pajak marang para kawula Widara Kandhang kok okeh nganti nekak uriping para kawula sak Widara Kandhang kuwi ora sak trepe. Lah nek carane kaya ngono kuwi aku ora trima. Negarane makmur, ning kawulane remuk bubuk dadi rempon tak kandhani. Iya Narayana. Iya, ngerti ora? Ngerti. Mula kene tak balekke. Bondo tak jaluk tak balekke ning tanganing para kawula. Nek kowe ora gelem tak pateni. Kakang Udawa pedange disah. Aku jaluk ngapura, aku jaluk ngapura. Aja Narayana mati tenan.
mumpedange Ranggawa. Meneng bae. Oh, goblok ora. Ora wong kok goblok lu ajiar kowe. Kene balekke. Yo, yo bakal tak balekke. Narayana. Narayana anakku tak bagus aja. Kresna Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kang lumitiran ing asta ong ong candhak kowe saiki jebul nyata alok ing para kawula sak widara kandhang. Jebul saiki bener omongane kanca-kanca sak barakamu nek kabeh do nyebutake nek anake Demang Sagopa sing jeneng Narayana dadi tukang maling, tukang begal, tukang rampok. Narayana. Tak takon iki mau ana wong sing tok getak-getak iki mau sapa? Ayo kowe ngaku kowe. Kowe ora ngaku tak gebuki nganggo teken kowe. Ayo. Jare mau wani karo sapa-sapa wani saiki bapak nakoni karo sampeyan. Wis gawe wis. Iki mau Nayaka Mandura bapa. Nah, tenan omongane tangga teparo do ngandake. Nek bandane do bali mergo tok wenehi. Mergo kowe ngrampok saka tanganing Nayaka Mandura. Bener ngono apa piye? Iya, bener takoni bapa. Pancen kaya mengkono. Lah kepiye kersane bapa? Kowe tak kandhani lho. Kowe iki anake sapa? Anake Boimin. Tak tonton jasmu lho kowe. Lah aku ki rak putrane bapa Sagopa to kok dadak takon. Bapak iki nesu lho no kowe iki malah sembrono ora. Lah wong-wong tuwa ki senengane ngono kuwi kok. Nesu kok dadak takon kowe anake sapa? Lah aku ki anake bapa Sagopa. Kowe iki ya anake bapa Sagopa. Kowe iki kakangku kok dadak takon kowe anake sapa? Nek ora digenahke ngono kuwi. Wis kowe rasa cremet. Kowe ngaku salah apa ora? Ora. Lho. Kowe iki ngrampok begal ngaling ngecu. Kok ora ngaku luput? Nek aku ngrampok begal maling ngecu, aku ora ngaku luput mergo dalanku bener, bapa. Dalanmu bener ning caramu salah. Perkara cara kuwi wis manut karo kenteke atiku. Ning nek niatku ora apik, niatmu apa coba? Aku weruh yen to para Nayaka Mandura Sengkapura gone njaluk pajek para kawula sak widara kandhang kuwi nganti nekak uriping para kawula. Akeh kang uripe padha kedungsang-dungsang mergo kudu mbayar pajek sing akeh. Mula aku ora trima. Aku ora trima negara sugih kok kawulane ora iso tentrem uripe kuwi ora pas. Negarane sugih kawulane ya tentrem kuwi sing pas, kawulane ya kecukupan kuwi sing pas. Mula pendak-pendak ana Nayaka Mandura sing njaluk pajek tumrap wong widara kandhang. Sing nganti nekak uriping para kawula sak widara kandhang tak cegat dalan bandane tak jaluk wonge tak jotosi. Nah, kuwi pancen kirek tenan. Sing tak omongi ya, kowe iki kelakon kaya ngono kuwi kowe iki ngisen-isenke karo bapak. Bapak ki Demang. Demang ki wong nomor 1 sak kademangan widara kandhang. Ngono. Apa sing dilakoni bapak karo anak-anak iki wajib ditulat dening para kawula. Ning nek kowe kok ora to Narayana. Kowe kok nyengkake patine bapak. Lah kok dadi kelakuanmu kaya ngono. Mbok tiru kakangmu kok krasana kae lho pendak dina meneng sawah. Pendak dina mikul garuluku garap sawah, garap Tegal. Ora kaya kowe-kowe iki wis anak nomor loro kok pecicilan dhewe iki karepmu piye ta? Udawa ya ngono. Kowe iki tuwa dhewe lho, Pak.
Kowe iki wajib momong anak adi-adimu kok krasana Narayana kuwi dadi momonganmu ora kowe ngrajongi pakartine adimu Narayana. Gusik, gusik bapa aja ngluputke aku. Kowe arep wangsulan napa kowe? Tapuki sandal ki wonten nengemu. Aku tak wangsulan aja mbok luputke. Aku ngene iki mung dijak karo Narayana. Nek aku ora gelem, aku ora dijak omongan, aku dijodhak. Lah pancen kowe iki mbok kok Narayana. Tumindak kok ngejak karo wong kowe jeneng iki. Rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Eh saiki ngene. Kowe leren ora kowe? Ning apa? Ning rampok Nayaka Mandura karo Nayaka Sengkapura leren ora? Aku ora bakal leren. Kowe iki bakal nyipratirah letuh kabeh kawula Widara Kandang. Lho. Sing luput aku sing nglakoni dosane ya aku kok ora iso ngono. Merga sing ngurusan karo kowe iki Nalindra Mandura. Nek nganti Nayaka Mandura kuwi lapor karo Ratu Gustine, Sinuwun Prabu Basudewa tumuli dawuh Widara Kandang diobong, dibesmi. Kuwi ora ana hukume merga panjenengane iki ratu wing nang jenenge bor wong sak negara Mandura. Nek Widara Kandang diobong kawula kabeh kelangan omah, kabeh kelangan pekarangan. Monggo lupute mung siji, lupute mung karo kowe ning sing nandang cintrakane kawula Mandura utawa Sengkapura utawa Widara Kandang Urataya. Tuwa nesu lera kleru. Percaya ora? Lupute mung karo kowe ning sing ngrasake rekasane wong sak Widara Kandang. Dadi kowe iki rumangsamu tumindak bener ning kowe gawe dosa karo wong Widara Kandang merga bakale Widara Kandang dikukut karo Ratu Mandura. Nek nganti goleki kowe ora ketemu Ratu Mandura dawuh utawa entuk waduling para nayaka Narayana mboten wonten Ratu Mandura dawuh Widara Kandang diobong, diobong tenan. Apa ngono Kakang Dawa? Ketoke kok ho-ho. Waduh. Lah piye? Lah mbok, lah kowe iki tumindak ya ngawur kok. Njotosi, ning sing njotosi dudu aku. Sapa? Kakang Udawa. Lah ra tenan to. Udawa kok ya manut to. Lah dikon kok ya, Pak. Aku mung didhawuhi. Sing ngakon? Ayo iki. Yono iki. Yono bengok iki. Wah jotos lho kowe. Bagus e kaya ngene kok diparapi ana bengok. Nek karo bengok senenge ra jamak-jamak. Nek aku gembus. Cengengesan bapak ki nesu kok cengengesan ora. Ayo lenen ora bapa. Pokoke niatku wis gembleng, niatku wis dadi tekad. Tegese piye? Nek wong Mandura wong Sengkapura durung mandek lek njaluk pajak. Aku nono Windanana aku ora leren nggone jotosi wong Mandura. Nah, mbak aja kaya ngono ta. Bapak iki wis dhe lara napas. Isih tok gawe mumet sirahe. Kowe iki dadi anak mbok manut karo wong tuwa. Kowe iki ra ngerti to ngendikaning para sepuh. Anak sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kuwi nek bangun miturut dawing wong tuwa, ngerti tata krama, ngerti subasita, kuwi wis banget gawe tentreming wong tuwa. Arepa kowe iso dadi wong sugih munjung ingkung gajah saben dina karo wong tuwa, ning nek kelakuanmu merosal medhugal sak penakmu dhewe ngono kuwi dadi jalaran sengsara ning wong tuwa na. Udawa. Apa, Pak? Mbok adimu ki elekno. Aku wis ora kurang nggone ngelikke Narayana ning maune bocah iki pancen angel. Nek dilikke angel. Nek kekarepane durung kelakon, ya wis kene iki watake Narayana beda karo si Kakrasana. Lah saiki ngene wae, ilang-ilangan ndok siji. Lah wis ngono wae mesuk ngendhok neh, Pak. Ilang-ilangan ndok siji kowe kandhani gelem ora? Kandhani apa? Leren lemu njoto si wong Mandura wong Sengkapura leren iso ora? Ora iso. Nah. Leren yo, Gel.
Pokoknya aku ora marem nek durung iso mbalekke kayane wong Widoro Kandhang. Aku ora seneng nek wong Widoro Kandhang iki padha kesangsaya uripe, padha kesrakat. Tetep aku yang bakal gawe untran-untran negara ing Mandura yen to nyoko isih jaluki pajek ingkang ngluwi kekuwataning para kawula Widoro Kandhang. Kowe manyan Pakrasana adimu ora kena dikandani. Adi sapa? Adi Munarayana. Kowe ngerti ta kakrasana? Nek adimu iki tukang begal, tukang maling. Lho jare Narayana kuwi apik. Ora nggonku ngapusi kepala dinas. Nek nak pakarti Narayana ya apik, jane ya apik ming kleru carane. Carane piye? Jata si wong Mandura. Jata si wong Sengkapura, aku kuwatir nek nganti kelakuane Narayana iki mengko ngembet karo uriping wong Widoro Kandhang. Lah terus adiku Narayana nek dia? Wong iki anggere diseneni anggere aku nyeluk kowe minggat. Mergo wedi karo kowe. Lah kakangmu duwe? Utawa ya tunggalane. Ketoke sing aja-aja Udawa ketoke. Wong Narayana tak sengeni iki Udawa ben nyuwili tisu. Disuwak-suwek ora wani ngemate karo aku ketoke sing aja-aja ning ya ampun teh. Neng adimu yaan ngakrasana kandhanana nek sing ngandani bapakne sagopo wae ora mandi. Narayana, Narayana mandek sik. Kakang Udu. Ngopo? Mrene sik. Narayana. Wonten dawuh ka, Mas? Ku tak takoni jujur. Inggih. Kowe mangke dikandhani apa karo bapak? Iye. Inggih namung dipun dawuh supados anggen kula ngrampok maling begal ngeco Nayaka Mandulan Sengkapura nipun dipun lereni. Mergane opo sebabe bapak ngendika kaya ngono? Nggih, mergi bapak ajrih. Menawi ngantos mangke kalematanipun menika wonten kula nanging ngembet dhateng sedaya para kawula sak Widoro Kandhang. Ngaten nggih, Mas. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe iki anake sapa? Anake Bu Imin, nggih, anake Bu Imin. Ora wani, ora wani ya rasa. Lah mbok kowe, aku ya ora wani. Kula menika anakipun Bapak Sagopo. Lah. Yen kowe sing ngakoni Bapak Sagopo kuwi bapakmu, sak reh perintahe wong tuwa kuwi kowe manut. Mergo suwargane wong tuwa kuwi dumunung ana kelakuane anak lan bangun miturute anak malah wong tuwa. Nek kowe duwe kelakuan begal, maling, ngampak ngecu kawula utawa Nayaka Mandura lan Sengkapura, nadyan duwite tok balike marang kawula sing wis diperes dening para Nayaka Mandura, ning kuwi dudu kewajibanmu, kowe elinga karo derajatmu. Kowe iki lho karo becokmu. Kowe iki ming kawula, kowe karaku kuwi ming anak dembang. Nadan malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gedhewa. Kowe karo aku ora bakal menang karo wong Mandura lan wong Sengkapura. Kowe linga. Sirahmu iki dibemikir.
Nggih. Eh nuwun sewu, Mas. Nanging menapa ing kula tindakan menika ora leres to? Bener, bener. Nanging carane sing kleru. Bener ngendikane Bapak. Caramu sing kleru, caramu ora kaya ngono kuwi. Mergo kaya ngono kuwi bakal mbebayani karo awakmu dhewe lan mbebayani para kawula sak widoro kandhang. Yen nganti kawula mandur ing kene wadul karo Ratu Mandura. Terus kabeh do goleki karo kowe, mongko kowe ndelik. Kowe lunga dukaning Ralendra Mandura bebendune marang para kawula widoro kandhang. Tumuli kabeh kawula widoro kandhang dicekel, dipateni. Piye, sapa sing salah? Inggih kula. Lah, kene krasa. Asih bali. Mboten. Lho ora bali karena ndi? Menawi Bapak Sagopa mboten neparengaken kula mapan wonten Widoro Kandhang, kula badhe mapan wonten ing wana. Kula tetep badhe ngginakaken cara kula inggih menika begal maling ngampak ngecu kalian para nayaka Manduran Sengkapura. Ingkang damel kapitunaning kawula sak Widoro Kandhang. Lariyana. Wonten dawuh, aku sapa? Kakang Mas, kadang kula sepuh. Yen kowe wani karo bapak, mergo bapak ki wis tuwa. Bapak ora akeh-akeh nggone paring pangandikan. Nek karo aku, apa kira-kira karo wani? Mboten badhe wantun. Lah, nek karo wani ayo bali. Iku lho menika wonten griya menika sumpek Kakang Mas. Yo Kakang Udawa yo. Hooh. Weruh gedhe ki bolong-bolong. Anggere esuk kemelus. Kok krasana adang ning mburi. Kebule tekan kamarku. Marayu ora iso tanak litur. Tanak, tanak. Kakang Udawa, piye? Kowe aja mujojo karo Narayana, ora. Aku ora mujojo, malah aku iki dijak karo Narayana. Lah mbok mestine kowe iki wong tuwa, kudune ngandani karo Narayana. Yen pancen Narayana ora kena dikandani ben lunga dhewe, ben minggat dhewe. Kowe karaku ning omah. Aku ora tau njak omongan aku. Ming seliringan tok. Loro atimu ora iso ilang, sapa iku wedhusmu tak dol siji ae. Ngawur wedok. Aja tak golek wedok liyane. Ora cengengesan. Mboten, mboten. Mboten. Ayo bali. Mboten saged. Lah terus karep endi? Menawi ngaten kula sampun ndodo ing kalepatan. Lho, caramu ndodo kaluputan? Karena kula sampun lepat kalian aku Nayaka Mandura, adre raos sing manah kula menawi ngantos ngembet dhateng kawula Widoro Kandhang. Mila sampun sak mangke, kula aturi mbiyawaraken dhateng para kadang-kadang kula rencang-rencang kula sak barakan tuwin para kawula sak Widoro Kandhang. Bile Narayana sampun mboten wonten Widoro Kandhang sampun kesanget nih Mas. Lho. Lah kowe arep ndi? Tinimbanganipun kula wangsul dipun dukani Kanjeng Rama inggih Bapa Sagopa. Lho wong kula tak mboten mapan wonten Widoro Kandhang. Oh, aja edan. Kowe malah nyecek gring atine wong tuwa. Nyuwun mampunten panjenengane kekedah. Dandosi dhateng penggalipun Bapa Sagopa. Sampun kula tekati tinimbang mangke kula dosa kula menika ngembet kawula sak Widoro Kandhang sampun dipun biyawaraken Narayana dudu wong Widoro Kandhang. Mangke tiyang Mandura ndak madosi kula wonten Widoro Kandhang, Mas. Iye, Narayana kae Kakang Udawa. Aku yo ora ngerti, sipati yo wis ngono kae. Brangasan nek duwe karep ora kena dicandhek. Aku ngerti kae mesti mapan ana ing ngalas. Wis Kakang Udawa ayo. Manjing ana ing Widoro Kandhang, sik kok krasana. Nek aku negake karo Narayana apa kok yo tega nek bocah kae ning ngalas dhewe. Ora tega to, mongko alas ki papan ing satu kewan galak. Sak tenane cah kae iki nek kon gelut ora iso. Sing jotosi aku ning sing ngakon Narayana. Sing ayomi karo uripe Narayana ning sak paran-paran iki nek ana perkara aku sing dijokke, aku sing diadadekke tumbal. Mula aku titip andum gawe wae kok krasana. Bapa Sagopa reksanen upakara sing apik-apik aku tak ngetutke adiku lan nang kae mengko ndak eneng apa-apa kok krasana. Thank you.
pandito kang kinarya wangsit pindho kumbang pindho kumbang angat caping tawang susuh angin ngendi nggone miyang kalih kangkung baksimi beruluke ngungkuli langit pucuk iki nemulan mega kaya pinayung nenggi pun tita winastan gunung Untarayana lenggah miring winarata winangun talundagan dinanduran polo wijo polo kependem polo kesimpar polo gumantung dadya katingal rejo lengkeng gunung Untarayana ana wujuding pertapan ingkang iglo mapan wonten lengkeng gunung Untarayana menika ta ingkang winastan pertapan Untarayana papan lenggahing sang resi begawan Padmanaba nadyan wujuding pandhita ing mapan wonten Parden parandene kathah sanggane para cantrik manguyu jejanggan indung-indung ulu guntung ing neng ambir mlebar samyo suwito ngersaning sang wiku dibyo risa jugo sang topo begawan Padmanaba nedeng lelenggan madaning pecrabaan sinebo sangganing sakatang puro cantrik manguyu jejanggan ingeng samyo mangarsomo nganti kaya samudra ngoro ing dedaratan parandiri datan monton ingeng cinaket pilenggai kejawiamung nengge Jejaka ing Widara Kandhang atmajaning Demang Sagupa nenggih Sang Narayana ingkang sawetawis suwita ngersaning Sang Wikudibya nadyan sampun katingal mabuka mari kelu kadhyamuka kanjeming Bantala tambuh-tambuh sutaning kalih Sang Narayana bayana parigawe apa dene tinimbalan anyaket pisowanipun kelawan Sang Penemban Padmanaba parandene sang wiku dibya dereng kepareng medhar pangandikan amung katingal swara gedhog gedhopyok gamelan kang tanpa gending akarya asri madyaning pecrabakan ing Untarayana nalika semanten sang resi Padmanaba dobi melat sawanipun ingkang putra Sang Narayana sigra mesem jroning wardaya mulat citraning kang putra Sang Narayana mila sigra merawani pangandikan Sang Resi Padmanaba dadya kumangruwi jeneng pangandika Sang Wikudibya ingkang dereng kababaring lisan
tiang ningkang sasangka kumenar siku. Buring manggen tanpa sirep ya kang omah mas mas murubeng langit o non ning pase bakan usana maneka warna Piteng Udyana Miyang Pancra Sarwa Rukma Manik Nara Nara Wata Banyo kang su merat kenyaring tejo laliwa sisiring tadit oh.
kanda mre. Tiuping maruto maruto mando saparan mangambar ko Astunomo sidam sekaring bawuno langgeng siswaku nggir siswaku wong sigit Narayana apa sawetara praptamu ning gunung Antarayana sawetara durung ndak paringi dawuh mula ndak piji sowan Muraharja kulub inggih Premban winantu ing Karaharjan sowan kula tebih saking Sambikala namung sembah kula ingkang kunjuk sandhapa padha paduka bapa Premban Padmanaba nyaya wis ndak tampa karya bombong tiasing pun bapa nggir sepira ta bombonging pun bapa dene mulat kahananing siswa ingkang tuhu setya bekti lan lantiping panggraita kaki upama lumaing bumi kuwi reping akasa iku ana jiwa satriya kaya jeneng sira Kulub Narayana yakti jagat iki bakal tentrem ayem sayektine mugung sira kula pengen bisa dadi pengayomaning para kawula ing besok lan dadi panuntuning adil miwah bebener nun sewu mugi dawuh paduka Rama Premban sageta anetesi dhateng jasad kula Premban nggir nitik tanda-tanda sunaring wedana jeneng sira kaki ingkang tansah gawe sengseming pun bapa samengko pun bapa kepingin paring dawuh kelawan jeneng sira Kulub tresna tumanggaping gatinira merga sadurunge sira nampa pepadhang saka pun bapa iki sranane kudu sumorot pasuryanmu ing ngandhadekake sumorot ing pasuryan ora liya kejaba kesarasan salira ingkang tansah dijaga banjur kesenengan sunare kawicaksanan sucining batin kekuatan panembah ora kokean dosa lan urip ingkang tansah percaya lan wani turto linambaran sabar mula kang sangka iku Kulub mara gage maju lungguhmu bakal ingsun weling ingkang permati ya iku piwulang luhur tumanceping angganira mugya dadya sarana murih padanging jagat sawigung Narayana hendra ingkang puswitorum kasiling samirana mri om sekar maweh raras renaning driya oh
wonten timbalan bapa. Kejaba piwulang luhur ingkang wis nate ingsun wurangake marang jeneng sira kulub. Sejatine deleking pakaryaniro ing donya iki muhung ana tembung Suradira Jayaningrat lebur dening Pangastuti. Nuwun sewu. Lajeng tetembungan kala wau tumanjanipun wonten pundi Pramban? Waleh-waleh apa? Sesanti kang sinebut Suradira Jayaningrat lebur dening Pangastuti mau mung ana tembung Astuti werdine Panembah. Lajeng Panembah ingkang kados pundi Pramban? Panembah ingkang lereke marang rasa kawicaksanan sarana kawicaksanan tumindake bakal bisa mapan lan nempan. Awit senadyan Pangastuti mono digunakake pakarti ingkang utama, nanging yen ora mapan cak-cakane yekti bakal mitunani. Kanthi pengajap sesanti kang adiluhung kang kaucapake iku mau kabeh padha antuka kawigaten lan rinungkepan kanthi laku saengga manjing dadi wewataning menungsa ingkang satemah saged lan bisa nglebur marang Suradira Jayaningrat ingkang tundhone bakal mahanani tata raharjaning praja munggahing para luhur lan ungguling nusa bangsa. Mula kang sangka iku nggir tanpa ana daya pepadhang saka pun bapa ingkang bakal pun bapa paringake kelawan jeneng para kulub ya kuwi Narayana. Sedhem troning pasewakan wadyagung tanpa sabuk kaprabhan dening Sang Nalendratama mangu-mangu mangonengi lirwu sing duka cipta Berbuti mandono raras ing ong ong wondene bebungah saka pun bapa bakal pun bapa maringake telu cacahe ya kuwi siji ngaran Senjata Cakra, angka loro ya kuwi Kembang Wijaya Kesuma. Wondene ingkang angka telu ngaran Panah Kyai Kesawa Maragage Kulub Narayana tampanen nggih bocah bagus. Karyan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu kang pradenta omong wisanggeni maya Wisnu pradenta omong. Nun sewu kagiat sotaning manah kula Pramban sareng kula nampi cahya sumorot saking salira paduka Sang Mahayogi kaya ingkang wis tak kandhakake pusaka ingkang bidore kaya rodha manggilingan dene mapane ana ing dodo iku winastan Senjata Cakra iku dadi pamunaing satru wondene ingkang mapan ana ing mestaka iku winastan Sekar Wijaya Kesuma punangka panguripane wong sabumi ingkang ana ing jabaning pepesten inggih. Kejaba iku daya pangaribawa ingkang mijil mau uga yen winatek kanthi mantram sakti jeneng sira bakal dadi bala srewu raksasa gedhe ingkang gegirisi ingkang winastan Panah Kyai Kesawa. Mekaten Pramban? Iya, matur suwun Pramban. Nanging kenging menapa lajeng sedaya kala wau kaparingaken dhateng kula Pramban? Sumurupa nggir apa ta wahanane Senjata Cakra pamunaing satru mapan ana ing Narayana
sayektine muga ngamung sira ingkang sembodo sak papak sak derajat lan weninging tiasira sak bobot kelawan Bathara Wisnu. Senjata cakra nate mapan ana ing Maespati kadarbe dening Patih Suwanda ya Bambang Sumantri. Nanging rehne legetaning ati durung pojo-pojo napaki kelawan lenggahing Sang Bathara Wisnu. Mula nadyanto ditamakake marang Snalindra Ngalengka Prabu Dasamuka. Parandene ora bisa ngrampungi gawe, malah Bambang Sumantri gugur kasambuting rana Madyalaga. Mekaten Penemban, iya. Nanging lajeng menapa sesambetan kula kalian Sang Hyang Bathara Wisnu Penemban? Ngerti ya, Nggir. Wisnu iku manitis ana Madyapada marang Mbah Makaping-Kaping. Ingkang sepisan ana Medang Pura. Ingkang angka loro nalika ngruwat utawa Murwakala nalika semana mapan ana ing taun 201 tahuning Surya Sengkala. Kaping telu dadi bocah bajang angon banteng. Durung purna darmane nitis menyang Marcapada meneh dadi Brahmana Kestu. Nglungsur kraton Medang Kamulyan loro Prabu Brawirawa kala. Banjur dilih aran Purwacarita siji jejuluk Sri Maharaja Buddha Kresna. Durung cukup darmane banjur nitis marang Nalindra Mikukuan jejuluk Prabu Sri Mahapunggung ya Sang Nata Prabu Kanu. Banjur durung purna darmane nitis maneh ana tanah Hindu menyang Brahmana Wiwana Matara. Sabanjure nitis meneh menyang Medang Kamulan papat jejuluk Prabu Setmata gumanti keprabuning Prabu Palindriya. Terus tapa ning Gunung Candrageni ingkang katelah Harga Merapi. Bareng tapa wis entuk 20 taun disraya dewa mateni Prabu Watu Gunung. Banjur Bathara Wisnu manitis meneh ana ing Medang Kamulan papat jejuluk Prabu Wisnupati. Sawise ngalih menyang menang Medang Kamulan papat uga aran Purwacarita papat dumunung ana ing tlatah Kendal. Nitis maneh ana Prabu Harjuna Wijaya ya Prabu Harjuna Sasrabahu ana tlatah Hindu. Durung purna darmane banjur nitis marang Prabu Rama Wijaya. Sabubare iki mengko bakal mapan ana ing panggonan ingkang wis winengku ing kodrat. Sabanjure besok bakal durung purna uga wecating jangka lumereking wanci besok bakal ana Nalindra jejuluk Prabu Jayabaya ing Mamenang. Iku uga durung rampung. Sawise menyang Prabu Jayabaya bakal nitis menyang Prabu Angling Darma ing Malawapati. Banjur pungkasane nitis menyang Panji Asmara Bangun ya Inu Kertapati ing Jenggala Manik Telu ingkang jejuluk Prabu Suryamisena. Mula nggir lumereking wanci gumelenging kudrat tumekaning wahyaning mangsa kala jeneng kita kaki tak kabari kejaten. Sejatine sira iku dudu anake Demang Sagopa nanging atmajaning Ratu Mandura Prabu Basudewa. Kakangira Kakrasana uga atmajaning Ratu Mandura uga dulurmu Silara Ireng. Lho mangkene piye? Menawi kula menika atmajaning Ratu Mandura kenging menapa katitipaken wonten Widara Kandhang? Merga nama ganing anake mungsuh ingkang nalika semana nyidra resmi ibumu kuwalon. Anake Gorawangsa ingkang aran Kangsa samengko nganakake adu jago menungsa. Mula kang sangka iku nggir sira kudu sumurup babakan lelakon iki. Oh ngaten to? Iya. Lajeng nuwun sewu. Lajeng kados pundi lenggahipun Kakang Udawa menika Penemban? Lho, Udawa kae uga anak Ratu Mandura ning mung karo Selir. Oh. Mboten atmajanipun Kanjeng Ibu kula dudu. Lajeng biyen ana waranggana Kraton Mandura. Kang wasis dasare bisa nuju prana jenenge Sagopi. Bareng kulino ditimbali nyindena ning kraton suwe-suwe Kang Rama keperanan nglirik padha nglirik pusanane ing Kang Rama Basudewa remen kelawan sinden Sagopi ya Niken Sayuda. Mula banjur padha sesambungan nadyan kanthi cara nglimpe-nglimpe bekasan kedadeyan terus peputra si Udawa kuwi. Mula aja nganti gawe wiranging kraton Mandura. Banjur Udawa diterimakake marang Demang Sagopa. Iku wiwit Udawa isih ana kandhutaning Sagopi. Mula ngertine akeh Udawa kae anake Demang Sagopa nanging jatine kae titipane Ratu Mandura ya bapakmu kuwi Narayana. Wah, lah mula kok glelenge ra jamak-jamak. Jebul anak penyanyi to kae. Wah, lah dal. Lah kok lakon kok merno-merno.
kok njur nganggo mak cek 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 bareng. Iya nggih. Mula padhang jagat Mandura jeneng sira kudu ulun paringi kawaskitan megengo napas lan upus. Pun bapa kaya wis purna darmane minangka brahmana ning jagat Muntarayana, pun bapa marang bakal momong jagat kita Narayana saksuwene kita urip ana ing alam padhang nggih Narayana. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana bung kome samesem apa no kok penemban Padmanaba kok ora katon lengganing pecrabaan kok malah kowe gedhangkrang kaya wong gleleng-gleleng. Bapa menemban Padmanaba wis ora ana. Lho, wis ora ana piye? Wis manjing sajuga ning awakku, Kakang. Weh lah. Manjing ning awakmu? Iya. Momong karo jagate Narayana. Wah, syukur, syukur kowe iki suwitane ndi kok ketrima to rumangsaku. Suwita pendhita kae ketrima, suwita pendhita kae ketrima. Kowe iki wong wah jan. Kewahyon tenan kowe. Ya pangestumu. Heeh. Mergo sak tenane aku iso kewahyon kuwi ra mergo aku sak tenane iki janjane ra udu anake Bapa Sagupa. Sik. Ora ngawur lho. Kowe ngilang-ilangke karo bapak. Kowe dimong karo bapak kowe cilik nganti dewasa aku weruh dhewe. Lah kok dadi kowe kok dadi mucap kowe dudu anake Bapa Sagupa kuwi karepe piye? Iki mau bapa penemban Padmanaba bloko karo aku. Yen sak tenane aku ki meng anak titipan, tegese aku ki anak pek-pekan. Dipek karo Bapa Sagupa. Iya. Lah terus kowe iki jane anak sapa? Ning kowe tak kandhani aja kaget ya. Ora wis. Engko kowe kaget. Ora. Wis guys to. Anak juragan. Ora. Anak pemborong. Pemborong apa? Kowe tak kandhani aja kaget. Aku kuwi dudu anake Bapa Sagupa. Kakang Udawa. Ning aku karo Kakang Kakrasana kuwi anak titipan, ya kuwi anake Ratu Mandura, Kakang Udawa. Aduh Raden. Wis ora usah linggo ngisorane gah aku. Ayo to ngadeg to. Mboten panjenengan kuwi sembahan kula. Gah aku wis moh nek carane ngono kae aku gah. Narayana ya Narayana, Udawa ya Udawa, ora san dadak ngewawahi adat, aku tetep Narayana adimu. Nah, ing panjenengan putra Nalindring Mandura. Iya ning ora sang ngono kuwi to. Tak tinggal lunga lho. Ya wis ora. Mangke kula kuwalat. Ora kuwalat, aku ora tau malati kok. Wah, lah kok sejarahipun saged ngaten? Merga nama ganing mungsuh, anake mungsuh, anake Gorawangsa jenenge Kangsa Dewa. Ingeng bakal gawe geger Kananegara Mandura nedya nyures mateni turasing Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Mula aku terus dititipake dening Bapa Sagupa wiwit aku bayi. Mula aku ki kendhian mikir. Lah wis ora usah basa ngono ki malah penak kaya biasane. Kok ngerti-ngerti di anak telu ki lembrojol dek kapan. Ning yo nalika semana Bapa Sagupa lan Biyung Sagopi ki nutup-nutupi. Lah iya. Ning kowe aja cilik ati. Lho lah ngopo? Kowe tak kandhani, ning aja ngleleng ya. Ora. Piye? Aku ya dudu anake Sagupa to? Iya. Lah, anake sapa? Wis. Anake sapa no? Kowe bapak anu kowe penemban Padmanaba paring dawuh apa?
Kowe iki ya udu anake Bapak Sagopa. Kowe iki ya anak titipan. Kowe iki anake Ratu Mandura. Aku ya anake Ratu. Iya, Kakang Udawa. Wah, matur nuwun lambokku. Mbokmu penyanyi. Seto. Apa Ratu Mandura iki seneng nanggap elektron apa piye? Kok ngerti-ngerti aku entuk karo penyanyi iki. Lah tenane ngono kok. Nek ibumu kae pancen ya Biyung Sagopi. Lah tak critani. Heeh piye? Biyung Sagopi iki mbiyen sinden kraton. Oh abdi dalem. Abdi dalem. Ning jenenge mbiyen Niken Sayuda. Kuwi ayune ngungkuli sinden-sinden liyane. Terus kudune ditimbali uyon-uyon ning kraton. Dadi tinggalan dalem. Lah sing ningal sing mresani tak ya Sinuwun Mandura. Ha iya. Ngono suarane apik, rupane apik, pawakane becik, sapa sing ora kepencut? Ratu Mandura kepencut, kepencut. Ning le sesambungan do ndelik-ndelik, mula tukul tembang sesideman. Ora. Ora kuwi. Lah bareng ngono kelakon kedadean. Sajake Kanjeng Rama Prabu Basudewa iki sajake kemempengen. Wekasan ketrucut. Ha iya. Lah Ken Sayuda ya Sagopi iki mau ngerbini aja nganti kawanguran kawula. Aja nganti gawe isining Ratu Mandura Ken Niken Sayuda mau diwenehke Sagopa ya Bapak Sagopa sinambi diparingi triman tanah Widara Kandhang. Wo ngono to. Iya. Dadi kowe iki anak ratu ya pancen anak ratu ning jane ora dikarepke. Mergo kacilakan. Pak. Jane ra sengaja ya kuwi. Ora sengaja. Ayo wis piye kok. Saking mempenge kok Kanjeng Rama mbek. Wah. Marem ning getun aku. Wis rasa getun ora apa-apa. Lah nek ora ngono kowe ora ngerti to. Lah iya, tetuwe tetep kakangku, aku tetep adimu. Ning perkara iki dening penemban Pak Menapa ora kena dikandhake sapa-sapa ming kowe aku wae sing ngerti. Oh iya. Ora sanggleleng. Ra. Engko kowe nek dini terus anak Ratu Mandura. Kanggo penyanyi. Jaman kondang-kondange. Mas, Mas. Sito apa ora? Oh tak tapuk iki wonengen lho aku. Wis. Kok ngono kok anak ratu. Lah aku kuwi nek urip nang desa ya cacan kaya wong desa ya ora apa-apa to. Lah iya nek anak ratu kok nembang sida apa ora? Ha sida. Ha sida. Kenyatane dadi aku ngene kok. Lah iya. Lah iya ngono. Lah iya. Narayana. Narayana aku sing teko Narayana aja kaget Narayana. Kula konco Kakang Mas. Yo tak tampa. Slamet kok rasane Kakang Udawa slamet tek aku. Ngaturke bekti katur yo Kakang, yo tak tampa. Wonten menapa kok mlajar-mlajar? Sak pungkur mulungos kowe Widara Kandhang. Aku nututi karo kowe Narayana ning ora ketemu ning endi papan. Tumuli aku nglakoni tapa? Oh. Kakang Mas kok rasane menika tapa? Yo. Ora sama itu. Apa dume aku kuwi gawe ning sawah ning Tegal, ora iso tapa apa piye? Aku ya diwulang ulah tapa broto, ulah prihatin. Apa sing iso tapa iki ming dapurmu tok. Wis ndak malah nesunas wis. Mun nek malam su malah ciloko. Oh inggih kula pitados. Lajeng aku tapa ning alas. Lah inggih napa ing kamar mandi. No, Narayana. Ngono kuwi apik-apik kuwi senengane bebeda. Aku iki senenge bebeda Kakang iki senenge. Aku tapa ning alas.
dumadakan ana Dewa Mudhun. Lho, Dewa Mudhun lho? Iya. Lho, nggawa andha ana uripun. Tak gajuli ndasmu lho. Kowe jauh omongan wong tuwa ora tau nyenengke. Mula aku ora seneng omongan kowe. Aku seneng karo omongan turu tangga teparo. Lah mriko omongan tangga teparo. Ora datekan kene lho. Wah, aku ora seneng. Aku ngono kuwi seneng aku kok. Aku tak cerita sik. Lah mbok cerita monggo wong kula ki ya ngrungokke kok dikira ora rungokke wae. Lah bareng Dewa teko jenenge Bathara Brahma. Wah, dewaning geni. Lho, kowe ngerti? Ngertos. Dewaning ngasta rek mboten. Wis ra sida. Monggo to, wis ra sida. Kowe iki ora pisan ora pindut jak rembugan wong grang mesti omonganmu. Sampeyan ae dhewe. Nggih sampun, nyuwun mampunten sampun. Sakmenika lo tak midhangetaken ing tetela. Tak kula badhe midhangetaken mboten badhe nyaruwus panjenenganipun Kakang Mas Kokrasana. Ngaten. Kanggrita wangsuli tak ajar. Nggih. Lah, Bathara Brahma mau nemoni aku. Lajeng Bathara Brahma mene pusaka karo aku Narayana. Weh lae dian. Pusaka menapa? Siji. Mapan ana ing epek-epek jenenge Nenggala, loro pusaka Wiradat ana wujute jenenge Alugoro. Waduh lah. Parine lek arep dituthuk kapan kowe? Ana alu kuwi kok mesti pusaka kuwi mantrane lesung jumenggelo. Gitu. Kowe iki ngopo to notok kuwi? Aku iki senengane sembrono kok ora. Nenggala Alugoro kuwi tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Lah, sing wigati, sing widati Narayana. Sing wigati kowe tak kandhani. Nggih. Badhe paring dawuh menapa? Kowe tak omongi Bathara Brahma iki kandha karo aku nek aku karo kowe iki dudu anake Bapa Sagupa. Lho. Edanane. Kula kan panjenengan menika putranipun Bapa Sagupa, kok Bathara Brahma ngendikake nek dudu anake Demang Sagupa menika lajeng menapa kula kan panjenengan menika putranipun Nalendra Mandurana? Ha ya kuwi. Anak Ratu Mandura. Weh, lah elok. Namung ditipun titipaken kan Bapa Sagupa ngaten to menika? Heeh. Lajeng selajengipun Kakang Udawa kuwi ya dudu anake Bapa Sagupa. Inggih, menika anak titipan. Menika ugi anakipun Ratu Mandura patutan kelawan Bobiyung Sagopi. Ngaten menika? Lah iya. Lajeng kersanipun ngaten. Bathara Brahma dawuh kelawan aku Narayana supaya dina samengko kowe karo aku iso menehi pepadhang tumraping negara Mandura. Mergo dina samengko Ratu Mandura ya wong tuane awake dhewe nedeng cinengkrem dening panguwasaning Kangsa Dewa. Mula kowe karo aku dina iki dicoba iso praktek nang negara Mandura wigati ngrampungi perkaraning negara Mandura. Kudu iso gawe padhang kana negara Mandura. Kakang Mas kula ugi nampung ngadhaipun Begawan Padmanapa kedamekaten menawi tetulo mengaten monggo. Semawi kula dheraken jernyatanipun sak mangke ngendhenipun Bapa Panembahan Padmanapa Mandura nembe wonten adon-adon sawung. Sinambi niti priksa kados pundi kawontenanipun aben sawung menika kala wau nyangketi kawontenan negari Mandura. Ayo Narayana bareng karo aku Kakang Udawa Jogeri. Ayo Kakrasana Narayana tak turutke kowe cah bagus adiku sak lorone. Thank you.
Manutya Yutama ngambar arum. Ngambar arum sang kusuma ngambar arum sang kusuma hong iki orang pangling kaya biyung sagopi mbak Bathara Yana iya aku ibumu sagopi kakang kakang Ngaryana aku kakang sing goleki karo kowe iya iya sabar sik yo lara ireng iya biyung sagopi eneng apa mlayu-mlayu karo adiku lara ireng ana apa biyung sagopi mbak Narayana kok krasana Udawa kowe padha ngerti yo sapungkurmu saka Widara Kandhang Wadyabala Sengkapura ngopiak kanan Widara Kandhang tumuli bapakmu sing wis tuwa kaya ngono ngadepi Wadyabala Widara Kandhang Wekasan Narayana kok krasana bapakmu kapuping rana Madyalaga tumuli aku nganti karo adhimu lareng tak kanthi mlayu saka Widara Kandhang Widara Kandhang wis kobong bapakmu mbok kanane saya ngombro-mbro pangkartine wong Sengkapura kowe prajurite kongso dewa menungso ratatanan ana wayan ing titi mangsa kala ana kaludhangan kudu bakal malesmu dituwuh karo kahananing Widara Kandhang Narayana kados pundi ya mas ayo digelak lakune nonton adon-adon jago pengen nyawang kaya ngapa wujane kongso dewa nek ngaten monggo kula dherekaken Kakang, aku melu ya, Kakang. Wis kowe rasa melu kowe karo ibu karo biyung wae. Ora aku nek ora melu aku wegah, aku nesu, aku ora mangan sak teruse. Wong wedok kok anggere ora keturutan kok ramangan. Nek cara aku mangan ramangan sak karepmu. Pangane dhewe. Wis senengane kok kaya ngono karo adine dhewe kok mentala. Ya wis kowe melu. Nek ora ngono neng aku gendong. Engko ben digendong Kakang Udawa. Mega Kakang Udawa ki nek gendong karo nyethoti. Iki karo adine dhewe kok dicethoti. Sa ora sengaja e. Sa ora sengaja tanganku ki sok obah dhewe. Sok lali aku. Wis ngomen di gendong karo Kakang Udawa ya. Ayo Mbok Biyung Sagopi mangkat. Ning kowe rada adoh saka mblabar waja janget cinencang. Aku karo anakmu Kakang Kakrasana tak caket karo papaning padha adon-adon. Iya bantu-bantu Mas sing ati-ati ya Narayana Kakrasana. Ayo Narayana, monggo Kamas. Thank you.
moncar pang tinan lerga konang surung sorot titan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo permati unten dawuk kakang mas nembe wae Kanjeng Rama Prabu Basudewa misuda kelawan kakang Mas Kakrasana inggih nenggahake ngaluhur minangka nalindring mandura kasinggihan mekaten nanging tumrap Narayana wong urip ana ing alam padhang kuwi diwenangake budi daya pinaringan akal budi kabeh mau dadi sarana pambudi dayaning menungso mekaten mula memper yen to aku isih kanggonan wadak kuwi duwe rasa meri lan duwe rasa pepengin kemarang Baduka kakang Mas paring dawuh mekaten yen to kakang Mas Kakrasana lenggah dampar nalindring mandura mula aku kok pengin dadi nalindra lajeng kemarang Baduka kakang Mas Permati wonten dawuh ewang-ewangipun kakang parang Baduka ana negara ingkang dadi lenging ciptaku kepengin lenggah dampar ana ing negara mau wonten pundi kanoli aku coba mau ada yang negara Ndarawati mongko ini gak dampar nalindro sekti kalintang saya ning perang juluk Prabu Narasinga lan senopati ning negara Ndarawati ya kuwi Raden Singa Mulang Jaya menawi kepareng Paduka kakang Mas Badyang Bedah negari Ndarawati sewawi kula dherekaken nanging yen to pun kakang lawan sedya apa dene kadangku Yai Dimastiyaki ora bakal bisa ngasorake kridane wong Ndarawati kepareng Paduka. Ratu sawun negara ingkang padha ngayomake adiku si Brata Jayaran loro ireng bakal tak gunakake kalodhangan supaya ngewangi nggonku bakal bedhak negari. Mangke menawi wonten muga-muganipun para nalindra sewu negari permati wonten dawuh. Mula saiki tak takoni kowe tresna karo adiku apa ora? Inggih lair batus kakang Mas. Yen mancan kowe tresna mengko sakpurnaning pun kakang bedah negara perkara ratu sewu negara tak pasrahke karo kowe yen kowe iso mundurke ratu sewu negara teges kowe ikhlas yen to adiku loro ireng ginarwa salasawi jeneng nalindringku padha ngayunake adiku si Bratajaya pratmara sang Arjuna sunya kakang manungsa Kang
Sangko Mambang Dosang Wisnu Bathara Kang Arso Nglebur Wiyati Kang Arso Nglebur Wiyati Irata nganti cumang krungan kaya ngenteni Sileming Palawa gabus kemambang ing Sila Kresna Ratu Mandura durung ana tandha-tandha nggone meneng-menehi pepadhang tumraping para raja Sewunegara kang padha ngayunake marang Dewi Lara Ireng ya Dewi Bratajaya kersaning Kakang Prabu kepiye aku mengkari manut ya kersaning Kakang Prabu kepiye minangka dadi pangareping para ratu Sewunegara ayo yen pancen miturut saka pangreka dayaku dina samengko ditanting wae Ratu Mandura apa pancen kepareng maringake Lara Ireng apa ora yen ora tuh muni negara Mandura di bumi angus kuwi malah dalan ingkang prayoga lho sapa kae Nuwun sewu Raden panjenengan sinten ditepungake wae yen kowe kepengin ngerti karo aku putra Mandura ya kuwi kadange tuwa Lara Ireng aranku Raden Narayana calon kakangku ipe wah ipe ku elek Ratu Sewunegara kabeh wae ora tak pijimboko siji kados pundi Raden menapa wonten keterangan ingkang gumathok Anggen paduka badhe maringaken ingkang rayipun Dewi Lara Ireng Dewi Bratajaya. Ngerti ya? Dina samengko pancen ana ruba pepanggiling niku kudu mbok lakoni. Aku prapta ning pakuwaning para ratu Sewunegara iki saiki bakal paring dawuh. Sapa wae ingkang bisa sarta keduga ya kuwi ngrangket Ratu Dwarawati kang aran Prabu Narasinga. Saiki ing kono dadi pancatan nggonmu bakal Ninadenan kelawan adikku ya kuwi Lara Ireng ya Bratajaya. Wah, panjenengan mriku sampun ngantos guyon. Menapa syaratipun kedamekaten? Nggih, menapa syaratipun kedamekaten? Sapa wae ingkang bisa ngrangket Ratu Dwarawati? Ing kono bakal dadi pancatan dadi kadangku ipe. Wah, dal mangkat dhisik aku. Wah. Sabtaning kukiloring kanigara sageter kini donganing konglir wuwu sing bini panca Nunamit pasang Kalimantan piti nabini ngeloduni dumawain tawang tuwang sinun ngantos kagiat raw sing manahipun ingkang rayipun sing mau mulang joyo nyumurupi dateng jangan diko gustiku lho Prabu Narasinga anggiripun lenggah dampar ke Prabu Ningdorowati mboten katingal jenak tuwin tentrem penggalihipun Yayi Singa Mulang Jaya wonten iki berarti ngadhep rasaning sun yekti kabebeda kelawan pasumpenan ingkang wis ndak lakoni ora kanthi kanyono-nyono nalika semana jroning negara Ndarawati katonana pahargyan ingkang saklangkung gedhe umbul-umbul gendera kabeh tumapak ana ing alun-alun sakataing para kawula padha manjing jroning alun-alun jebul barang ndak pespadhakake negara Ndarawati lah kok dadi duwe gawe mantu kaya ngopo kaget penggalihipun kakang bareng nyumurupi ingkang dandan manten lanang
pun kakang pribadi singo mulang joyo biak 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 biak. Larto saking kudo sang guru kula yen namutusa sang sri bocah tumenggungan wonten timbalan sinuwun mlayu munggah ndatulaya tanpa tinimbalan ana wigati apa mugi ndadosna ing kawuningan mboten kanthi kanyono-nyono tuwin mboten ambuang layang penantak wonten salah satu bilih nalindra kathah nitik gendera ingkang kula sumerapi menika nalindra sewu negari sedaya ngancam dateng kasugengan paduka miwah nedya bedah negari Ndorowati Yayi Singa Mulang Jaya. Singo bondo tangane kerincung sikile menungso ora tatanan tanpa buang wayang penantang kowe ngejeki perang ana ing negara Ndorowati sapa kowe aku tumenggung kekeseting nata Prabu Narasinga ayo tugleng janggaku kowe ketemu karo ratu gustiku wah ngajak mutar sesumbar lindu bumi kunjing kumaludha guntur ketup ing ngaglah senopati Ndorowati sang singa mulang jaya mulat barisan Ndorowati ngendelong awit nerajang ratu sewu negara sigra ngliga Kyai Gada Wesi Kuning ngamuk punggung Suratantaha nengke sang singa mulang jaya Senopati Ndorowati Raden Singa Mulang Jaya. Kowe sapa Prabu Garda Yaksa? Ayo, aku kelakon Bondo Prabu Narasinga ngukup lara ireng. Ayo! Godo sak lengan bayimu brabrik barisan akeh kanca-kancaku ratu sewu negara mblasah kaya babatan pancing ayo endi Prabu Narasinga mati ayo Mas. Meh separo ratu sewu negara padha tekaning pati. Iye. Merga pengawuh ing Raden Singa Mulang Jaya kasinggihan mekaten.
giliran ana kula maju wonten ing babaratan kok sik. Kowe ora menang karo Raden Singomulangjaya mergo panjenengane ngasta pusaka ya kuwi godho wesi kuning. Najan gedene mung sak lengen bayi. Nanging kekuwatane ngedapi-dapi kasinggan mekaten. Setyaki wonten dawuh. Kowe mlebu ana ing barisan Ratu Sewon Goro kae. Mriki. Kowe ndawuhna timbalaning Raden Narayana. Barengipun. Singomulangjaya kae aja diadepi ijen padha ijen, nanging dikeroyok saka ngarep buri saka ngiringan. Lan tak jaluk nggone jotosi utawa nibani pusaka lawan Singomulangjaya. Dipenerake ana ing mripat. Barengipun supaya wuta ora roh dalan. Sedika. Suryaning Sang Singomulangjaya kinaroyok Ratu Sewunegari Raden Setyaki miwah sakataing srayaning Sang Narayana nalika semanten katingal kutah ludira netraning Sang Singomulangjaya parandene boten kendhanganipun ngamuk punggung Suratanta Nirbaya Nirwikala mangno pangudas marane ayo amuk nadan mung karijen Singomulangjaya ora bakal aku wegah tekan semene krubuten lekane katiku. Wis ra weruh lawan gelaring jagat eseming rembulan Sang Singomulangjaya parandene kaya isih arep angwuh-wuh ngamuk punggung mangono pangudas marani driya amuk nadyan aku wis ora weruh mripatku loro wis cacat ayo ora mung tekan semene Singomulangjaya ayo wani nedhak sabet godho wis kuning pecah sirahmu. Ayo amuk. Ayo amuk. Gogoh Prabu. Gogoh Prabu. Gogoh Prabu Narasinga. Ingkang rayi sampun boten saged sumerep kawontenan. Gogoh Prabu. Kula aturi ngasta godha si kuning kula aturi ngamuk wonten ing babaratan Gogoh Prabu. Thank you.
suran tiwangkara kingen ler mangoso kang layon denyo ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrak nyomaratani aja kaget sinuwun aku ingkang mlebu jroning kedhaton ana satriya sapa putring Mandura Raden Narayana sinuwun Prabu Narasinga ana apa Raden wis teka wayaning mangsa kala titi mangsa wis nekani ora jeneng bisiki kodrat nanging wis temeka wayaning mangsa kala aku ingkang bakal sumilih ngrenggani negara ing Ndorowati aja ngawuh gawar ngawuh iki negaraku yen pancen kowe bakal ngrenggani negara Ndorowati kudu iso bondo lan Prabu Narasinga. Ayo bandanen tanganmu krincungen sikilku yen kowe kudu gombondo astaning Prabu Narasinga kukup negara Ndorowati sak isine. Sinuwun. Aja nyawang nganggo netra waloka nanging permana jati mengakno. Aku mung sadherma nindakake lawan dawuh ingkang kawogan. Aduh pukulun. Babar pisan bintildika Raden pranyata titising Sang Hyang Bathara Suman inggih Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang sayektina diandhung kanthi remen wonten ing jagad duh pukulun menawi tilo paduka ngersakaken dhateng negari menika kula mboten badhe awal sarta anggrundel masraken garing menika dhateng paduka Gus pukulun Sang Hyang Bathara Suman namung sak mangke keparenga kula badhe anggempil kamukten kulo badeng rawasakan kamuk teneng sak lajengipun saruna kulo manitis tunggal sajiwa kelandiko Raden Narayana Raden boten winten babar pisan bilih menapa ingkang dipun jangka dening jenggandika Kakang Mas saged kasembadan setyaki wonten timbalan aku bakal ngrasuk busana kanalindraning Prabu Narasinga kula sumanggahaken. Pangling kula ora sah ngece. Inggih. Ya wis kaya ngene iki aku nek nganggo busana kalalindran. Wah, pantes saestu. Pantes saestu Kanjeng Kakek Koko Prabu. Diwaji. Kula ingkang sowan diwaji. Ingkang abdi pun Singa Mulang Jaya. Kula sampun boten saged nyawang menapa-menapa monggo Ratri nampi godha usi kuning kula aturi ngamuk wonten ing babaratan. Narasinga kula aturi nampi pusaka godha usi kuning menawi kula tasih saged nyumurupi gelaring jagat kemawon sampun manika pejah nadyan remuk badan kula kula mboten badhe wegah namung nyatanipun kados pinanggen kula saged ngayati peperangan menawi kula mboten nyumurupi dhateng kawontenan kawontenaning peperangan krana netranipun ingkang abdi pun Singa Mulang Jaya sampun mboten saged dipun ginakaken menapa sakmestinipun. Kakang Prabu, monggo Kakang Prabu kula aturi ngamuk wonten ing pabarakan setyaki ngestuaken dawuh.
kaliyang wonten Dirgantara durung titiman sine sira ngukup godha wis kuning nggih singa mulang jaya pejah kok Prabu wis titiwah yaning mangsa kala entek tulise singa mulang jaya mung tekan semono Gusti Aki. Setyaki untuk timbalan Kakang Semar kula nol garing petruk Bagong dina samengko wis bisa karebut negara ing Durawati Prabu Narasinga wis pasrah negara marang aku nggih semono kok Senopati Singa Mulangjaya kowe wis manuksma manjalma lawan kadangku Setyaki pancen wis titiwah nyaning mangsa kala kudu mengkene lakone Prabu Narasinga ah nggih. Oh, kula pitados lan pengendika sampeyan mboten. Mula biya warakna mring sagung kang padha. Nyaketi kedaton ing Darawati kawula kabeh dilumpukake ya Petruk nggih. Ana ing negara Darawati alun-alun kabeh kudu priksa yen to Nalendra Darawati saiki dudu Prabu Narasinga. Lan aku uga dudu Raden Narayana nanging ngaglar Prabu Sri Bathara Kresna nggih, Den. Yeah.
Thank you.